Nggih, kok dipun rawuhi piyayi joget asringan sampak. Dan iku berkah luar biasa. Mesti sesuk bakal laris. ARY Channel Gunung Kawi. Laris, orang laris tambahi kula. Sedaya. Sedaya Mbak. Iya dari. Nggih, loro-loro dikancani oleh dekat. Pak, kayang yo mangke. Apa kepiye bae, Nduk? Penonton wayang iki ana sapirangane sing seneng perang, ana sing seneng tembang. Ana sing seneng lakon. Wah, iki
Iki lho 200 piro ya? 200 Mas. Lah ya wong 200 ora. Iki lho berarti. Iki ini
kapiro kresna patomane terus disati miro kowe lah tau Gatot Kaca anggap ngopo kowe pejanane kelawan wong tuwa ya gene kowe wani ngolo kelawan wakmu besok ayo wanungan ojo sapa-sapa mungsuh yen dudu Gatot Kaca kendhare tanganku nani diadam ora mandhet nyawaku tak dilak-dilakan kowe Gatot Kaca ya gini tandhi udah wong tuwa napak gegono susti mok mantoko mestakane wong tuwa gobalan parah aja girang-girang gumuyu mungsuh kudu kowe sing kudu tak pateni unta biru Gatot Kaca lan Antaja tamane lo berdut mau iso mbok diparung kowe
kamu nggon bakal percayani panjenengan ingsun dosa ingkang nyoba iyo Kakang Semar aku iki apa ya wis teko ing pati Kyai apa unta diwus dugi ing janji niku pitakoni sampean kula boten saged maju sebab menawi tok kula ambisi kersane Gusti ageng dosanipun Gus perkawis ngandika sampun tumeka ing pati menapa dereng niku pantakoke wonten Dewa Suralaya Sindur mangke kula ingkang jampani lapandika nggih Den
kan tukang Jowo sama isinya. Layangan di pinggir-pinggir. Paling tujuannya paling main rambut jam mana. Pesenom loh guys, suaranya kan udah gede. Tenggulu pokok. Acayo Barto Kasaniwa Caranya kan gini gitu. Ini kan kita lihat yang dulu pokok nih. Wisageni Penyanyi kemarin. Sangwangi Supratito awit namastuna masih dalam sekali baru lanjut kakang resikane kok putra kakang begintan pak bawa kali cerdik sama sing gawe kalau kati balang ya iki jadi katembe kah iwangan wonten suaripun HP kula pripun nek golek iklan? wujuding titak ngaracopot ingkang kawis tingal abadang tak asanes menika gum sok manipun Prabu Kunto iki mboten sisih menapa dados tahu pangandikan pun Kyai Gun Bathara Oh langsung. mangkoto mangkung nggih Kunto Bima padha menantu bas Apa iki? sowan kita ing kadilatan nggih kawula linggih pikulun awit pangestu paduka Karaharja sowan kula sumpah kula mugi kunjuk pikulun Sing delok iya nggih Kunto Bima sulung tampa diprayogake lenggahe kawula ninggih kados boten kirang prayogi pikulun mangkoto mangko Kunto Bima parang boyo wigatine mongko tanpa ingsun timbali jeneng kita sowan ingkas Yuwangan Salendra Bawana pikulun dosa menapa ingkang badhe kula sandhang menawi kula hangriyini dawuh pangandika paduka pikulun inggih sabar ampun to grejeting manah kula sinaosa wonten gogrokipun mula kula salomba paduka pikulun boten badhe kekilapan Kunto Bima ora ana pitakon widiwaksuni dewi nggih kejaba saka kuwi pitakon iku sampurnane kudu kawangsulan kan cetha lan prawaca kadhep pikulun anggen kula sedaya wonten pengayunan paduka pikulun kula kepengin nyrawidekaken kawontenan kula kalenggan iki kula nandhang kasangsayan ingkang kados mekaten labet moganipun kadang kula ing Dwarawati ingkang minangkani ingkang putra Purbomo Narakasura kula ketangan cokro saengga sukma kula sampun uncap kalian aga kula duh pikulun kula menika sampun dumugi ing janji menapa dereng pikulun Kunto Bima
Purbanira ya nggih. Ing besok iku bakal dumadi perang gedhe kang kasebut Barata Yudha Jaya Binangun. Ing mangka Puntadewa Barata Yudha Jaya Binangun iku ingkang bakal nindakake mapanane tegal Kukasetra ora ana maneh kejaba Pandhawa kelawan Kurawa. Mula kang saka iku nggih Puntadewa jan kita wis parna dhewe. Monggo wangsulan ingkang gambuh kelawan apa kang dadi pitakon kita. Mekaten pikulun iya. Nanging sejatine mangkene ya nggih. Jeneng kita nandhang lakon kang mangkene sadurunge jeneng kita nindakake Tarabrata mangun teteki ora liya gegawean kita yaiku nyadon tumurune Nugroho. Mula sampurnane kita Pujangkara ingkang nindakake tetapa kudu ulun udane apa kang dadi gegawean tanpa nomo wahyu kang bakal tumurun iki ulun minangka dadi lantaran nggih.
ngandika jujuk wonten ing wana Surya Pringga ngrepeki raganipun Resi Subali den iya kakang nampa dawuh pengendikane wong pukulun pramesti guru panjenengan ingsun nggone bakal nindakake tapa rame kudu mlebu aning ragane Resi Subali iki. Baik, aku ki yo mulya kok. Apa tuh? Ndara Resi Subali iki nadyanus sido nanging ragane sing mambuan. Aku ora iso bayangke sok kuwi modal. Ya wis. Wah, bakong. Enggak tukang tute wis to. Mau ya tute bermumpil. Cirkas. Pun ampun kesuwet deh. Kyai Semar Kyai nggih Ndara Resi Subali. Aku nyari biyen Joko. Ndara Dwarsa karo Ndara Dwarsi. Kepak kaya jambu sinigar. Rupane padha. Mlebuane Gua Kiskendha. Mateni lebu sura Mahesa Sura. Kelingan jaman kae. Ayo nasiono bojone wedok kan. Yai, ayo derek lakuku tindak apa mrene. Aku kudu tuwa marang sapa wae. Sepi
wajib wis gara-gara ya kok ayo terus wah iya nih Naden aku ngawai dua jalan sah kendak gone ngemutke kagem para warga masyarakat jadi salah sawijining desa mau bisa maju imbang ing antarané hak lan kewajiban kewajibane para pratangga utawa para pemangku melayani warga masyarakatnya kewajibane ya kuwi melayani wargane lah masyarakat mendapatkan pelayanan lah kewajibane masyarakat kuwi mau antarane ya kuwi pajak lah kuwi aja nganti ditinggalke sebab yen to PBB kuwi mau dibayar dengan lancar ing kono bakal ngewokke prestasine desa. Lho dongake wae masyarakat Jaguar kene pinatu ing yuswa tansah manggih kalahayon okasane saben taun lancar nindakake ya kuwi pakaryan sing kaya iki Pak ya. Baik kok monggo niki Mbak Eka uga tersih pinawan enggak. Monggo Mbak. Ini kalian cuman ini kalian enggak ya. Aja lagi top. Nggih kula ngatur kalih nggare nggih sami mawon kok kalian. Jenengan sing dijawab kula. Nggih sami mawon padha-padhane nek kula. Nyakut nggih. Monggo nggih. Lek kula beda masih kok mawon asih. Nah, nopo nggih. Jenengan kula sing adat dindelok tak geceke. Kalau rencang-rencang ora sedaya sambil enggak penjenengan ngadeg. Boten nonton. Lho iku ya ngeten iki. Dipun tesih semangat kok. Penonton iki tesih kata. Tasih kata keluarga Jaguar mriki dipun sembadani kok Kang Petro. Mboten nggih. Nggih bersih desa niku penak karo penak. Wiwit wau sonten sampun campur saping sampun kaping pisan iki derek bingah mangan bagyo syakuran tasyakuran keluarga Jaguar mriki. Nggih dipun sambet taun ngajeng sing timbalan swarmele. Nggih. Lah ya mboten nolak to nggih. Nggih mboten nolak. Nggih. Nanging nggih ndereke mawon sing ingkang baken menika bersih desa tetep dipunadani Kang Petro. Nggih, leres. Ampun ngantos dipun tilar. Nggih. Awit menika tradisi ingkang kedah dipun uri-uri. Oh, mriki niki. Ngagem srana seni tradisi ingkang kedah dipun urip-urip keluarga Jaguar mriki. Dateng Jaguar mriki komplit to Mbak Yu. Pripun? Pengajian utawi selawatan nggih kesudan pun timbali rawuh mriki. Nggih. Lajeng karnaval kirab budaya nggih. Sosonan nggih. Ora mriki kita. Wong mriki komplek kok. Komplek tur komplit. Aja kan rontolan ngoten. Rontolan Komplek tur komplit keluarga Jaguar mriki. Wonten kok komplek iki. komplek niku tegese sedaya kemawon mencakup. Nah, wonten agama dipun agem Nggih. wonten seni ugi dipun cepeng Leres. wonten ilmu ugi dipun agem
Dengan ilmu hidup akan menjadi mudah, dengan agama hidup akan menjadi terarah, dengan seni dan budaya hidup kita akan menjadi indah. Nah, kita sampun komplit keluarga Genjambel. Itulah Bageng Jambel. Nggih. Tur jiwanipun wiwit saking Pak Kadesi, Pak Musyono. nggih lajeng kepala wilayahipun, para kepala dusun nggih. Pancen dasaripun jiwane jiwa budaya kok Pak. Leres. Nggih. Monggo mulai badhe ngataken. Ketembangan kok guru-guru ingkang klasik kemawon nggih. Leres. Nggih. Nggih. Mbok menawi wonten panggutan ingkang klasik napa? Monggo ditawarkan nggih mawon. Napa jiluman nggih? Jenengan nggih, monggo Garek dinding napa ular kambang. nyemanggaken. Nggih. Ular kambang kemawon sak lamban pripun niku? Kang Pedro. Lho monggo. Langsung dipun rangkep nggih, Pak. Nggih, mboten. Langsung dipun tampani rangkep. Mergo aku ora nganggo kathok. Yang dijeri tapi nggih kok iki. Mosok lho. Mosok sindir katokan. Sindir yo jerikan. Sindir katokan kaya warung belari. Lagi gendar. Mereka nyuwun ngampil gayanipun Ki Condro kita. Nah, nggih. Mari kula ingkang melaksanakan ya Condro Mowo. Kaya kucing. Condro Mowo kok kucing. Disengkut bareng-bareng kayak guyon rukin murih dadine
leresan. Lagu Ageng Jambuan mriki. Betul. Ngaten Kang Petro. Wah, jan. Aduh, aku nyanyi ular kambang kok ya enek sing jogeti. Ini kok nangka berkah lho. Dongke kok. Kok sinten wae ingkang asta ringgit kok dipun rawuhi piyayi joget pas dengan sampah. Lah niku berkah luar biasa. Luar biasa. Mesti sesuk bakal laris. Iya. Penjenengan nek pengen laris ora usah nek pas mayang nek kae bendino jakan ae. Dadi rombongan ngono malah laris penjenengan. Niku Jangan bilang kalau saya ini komunitas atau piye? Komunitas apa? komunitas dungo. Lho, menika minangka donga, sok sinten ngasta ringgit dirawuhi panjenengane mesti sesuk bakal laris. Ora usah nunggu dirawuhi, nek pas panjenengane ngasta jakan. Ngono. Iku dina iso dadi sesuk malah tanggapan terus. Ngono. Ora guru sesasi ping 35, kadang asik ping 40 barang ngene. Ngono. Oh ngono nggih. Iya, kok sing sesasi kan awan bengi-bengi. Lah kula nggih kerep ngoten lho, sakti kerep jak jenengan. Alah, cok apa sasi pisan ya kok berat. Kulo yang minyang teng ndi. Sasi kan enek 20. Lha kok nek jenengan ngejak jenengane to dadi ping 59. Lah ngopo? Kalau kulo ping pindho 59 dadine. Sing sedina dienggo pijet. Sesuk iki nganu lho, kula badhe teng Madiun kula. Lha iki aku lagi gumun setahun jumbling seneng ya. Ono dalan kondang kok mulut sinden itu piye? Kenapa-napa niki? Lumrahe lak nggih sinden sing dibarengi. Kok dalan kondang kok mulut sinden? Iki tenan kok ora? Lho tenanan iki. Ajeng teng Madiun. Nggih. Oh, anu kula alah tenang nggih kula tak amperke panjenengan wisata religi teng Oke. Nganjuk teng Baben. Tapi nggih. Baben. Oke, gitu. Loh, sik. Kamane anu yo kurang tak kok gandoli iku. Sik iki apa kuwi? Kula wisata religi kuliner berbagai macam kuliner digelar ning mriko. Ana tahu. Tahu wong. Nggih. Nek kamane kurang marem kok tahu susu, ya to. Tahu ikan niku kok nek kurang marem nek tahu susur yang monyor. Kalau berbagai macam kuliner, gandoli, baben, nek kurang penjenengan mungkin tidak saken. Terkenal wisata religi juga ada. Apa itu? Gunung Kemukus. Oke. Kamane ora gelem kok tak paksa aja ono. Wah, lah iki kok saya dhewe ngono. Ya termasuk tumbakan teh kita udah prihatin ya to ya. Enggak dari panyuwunan apa saged tirakaken wonten mriku kok menawi saged tuwuh napa sing dadi pangajian. Nggih, Pak. Bapak Jawa Tengah nggih. Mboten napa-napa kok sekali-kali dijateng silir. Silir, nek silir itu mboten Jawa Tengah, nek Jawa Tengah enak nggih silir nggih. Siap, nggih ngono kuwi bakal dodol tahu susah kok yo kuwi to. Silir dodol. Mumpung nganu tias. Semarang kok Senan Kuning. Mumpung tias itu. Simpang 5, nggih. Oh, mumpung kaya Balin mboten derek Balin, ayo. Tak atur ke Balin lho. Piye? Ora apa-apa wong pancen kula kudu makan dhewe. Yo kedah makan dhewe nek panjenengan niku kula pun pitados piyaine setia. Lho. Ora neko-neko. Estu kula kedah. Wis genah wis ora mungkin arep kani karo jeneng istri mengkhianati ki ra mungkin. Ora mungkin wong printah kok ya. Anu ndeleke iki lho kok iso lho piye. Carane lho. Wah, iki. Aku mau susu mulyaan lho. Piye to kok iso. Pak, menika tetunggangan ingkang dipun dereng aturi kathah. Oh, dan iki. Monggo. Wonten Roro Jogran, di Roro Jogran Ya, nggih Roro Jonggrang, Nggih. sanesipun. wonten Bajeng Loncat. Bajeng Loncat. Nggih, kanten niku. Menika tasih bungon, tasih lenggah Mbak Bidadari cantik-cantik, Mbak Diah, sak teman-teman Mbak Alin. Boten kuat melek. Klasik-klasik mawon.
Nggih, klasik monggo derek dawuh panjenengan. Betul kita saten Mbak Maon nggih, kita sih monggo. wonten lakone dawa niki. Nggih. Jam 4:40 kudu wis paripurna. Nggih. Aja nganti kedisian adzan subuh. Ya carane mandek sik kok baratan mak banyak. Mosok yo ning tanah kelahirane dhewe kok perhitungan. Ya karo kula nggih mboten nggih Bu nggih, Bapak nggih. Wong niki balik ning tempat lahire panjenengan. Dan nggih kula niki saking kesan niku. Nah, nggih kok terus ngono kok nek bar subuh anyak meneh. Nanti baca tengah itu. Nggih. Memang nesu kayak Pak nek itu jam 7 tapi nggih enak kok. Zaman riyen tak katun tau dugi pajar layangan sing badhe tindak sabin sami mampir ngreksani layangan zaman riyen. Ah kaya yo. Temanggung tesih wonten Kang Pedro. Loh, ngoten niku nggih. Di pajar jam 6:30 baru selesai. Daerah Temanggung masih seperti itu. Oh, nggih. Jadi adat kelompok nanti menangi niku Mas Bayu wayangan 3 hari berturut-turut jam 7 tek baru selesai. Nek wonten mriki tesih Pak. Mboten wonten nggih. Ah, tidak benar ya, benar. Kok kene gak enek? Kayaknya. Ya wis kuwi. Apaan? Pamane yo dienekke ra apa wong ing tempat kelahiran dhewe lho jenengan. Kudu membuat yang sesuatu yang beda dong. Untungnya itu orang masuk konten orang Jadi nang sauri wonten iku bonus ya Pak. tambah terus kita senang Wow, perhitungan iki jadi gratis ora apa-apa kok. Monggo dipun aturi setunggal apa sesarengan monggo. sesengan ya sesengan ya oke waktu pambutan kalau mau selawat badar ya ayo selawat badar kalau wonten ya Wong masih musik ya tasih tasih siap-siap berubah kundur. Mundur aku. Mengeca Mas aku nek mayang ngorjen apa-apa kok iso Mas aku. Mundur aku. Ya mundur. Mayangku keri. Mas aku beli jare kok tenan. Jenenge bledok kuwi. Dalam digelar ngene, mayang kulit karo mayang kerdus. Monggo lagunipun napa Kang Pedro? ya waktu pambutan kalau mau selawat badar selawat badar wonten lajeng Roro Jumbrang itu harus sendiri. Monggo saged. Ye Roro Jumbrang, ye. Oh, tayub, para jondangnya tayub. Oh, kalau mbok menawi kiai mriki mengendaki Roro Jombrang mau pripun Kang Pedro? Oh, nggih, pun, monggo. Nggih. Sinten ingkang menika pareng ngaturi nggih ayo Roro Jombrang. Sinten panjenengan ingkang dawuh Kang Pedro? Ini saking Mbak Vista, Mbak Anis, Mbak Titik. Mbak Eka, Ya, ini ujung kopi yang baru terus sandiri cucu keluar itu boleh pulau. kok boleh panjenengan? Wah, ini ora boleh balik pulau. Oh, iya. Jenengan nggih gadah ponakan ngeten iki boleh. Oh, ini dulu tok terus Mbak Vista ki adik. Nggih. Adik kandung itu. Nggih, bisa. Enggak. Enggak. Mbak menawi kesih wonten ing badhe ngancani. Nek menika Mas MC badhe ingkang duweti mawon. Nah, jumlah monggo, Pak. Aku gak iso Mas, tak bedok jamben. Kok kene kok? Gua ada iso. Ayo nak beli ora? Gak iso. Aja aku kangen-kangen kowe nek bali yo. Gak iso tak bedok. Iki ra ketok sedina masakmu kok kalingan ae kok. Ayo lu kok sing apik. Mau wis bar ditakur bar tipis bar kok. Ayo lu kono. Yo nakal. Nek nakal gak dikasih mie kalau beli titik. Beli titik kalau gawane aku wae oke. Monggo. Nggih.
kan. Balika. Nggih, Kang Pedro. Niki kula tak majengaken makon. Ngaten. Nggih. Mboten kula kan anu dangdut. Tep. Sing dangdut ya wis mulih. Nggih. Nggih, niku jengkas Nggih, derek mawon. Nerusaken lakon. ampun kesupen lho, kula dateng tedi. Nggih. Nggih Pak Yono siap. Pak Yono, kula ngaturaken gunging atur nuwun dumateng panjenengan. Sampun paring kesempatan dhateng kula. Kapuri saged nderek sowan nderek panjenengan wonten Jambuir mriki. Ya sami-sami Mbak Yu. Nggih. Kakang Lepati nyuwun pangapunten nggih Pak. Semanten nggih kula. Nggih. Kula mboten unsur untuk pelecehan tapi sebatas untuk intervensi. Nggih. Mugi kagem keluarga Agung Jambuir mriki ugi matur nuwun kathah lepat kula nyuwun pangapunten nggih Pak Bu. Nggih, mugi tansah pinaringan sehat. Amin. Rezekinipun kathah ingkang berkah. Amin. Panjang yuswa, amin. Kula pamit. Nggih, sugeng pinanggih taun kajeng Mbak Yu nggih. Nggih, Assalamualaikum.
matane Yai Prabu Puntadewa. Wektu dina iki Sisanggari Waman senjata cakra bakal ingsun pundhut amit. Nggih, monggo. Gandeng sampun mengker wajiban kula. Ya, lamane iki sadar perhatian iki putraku si Bumaraka Sula iki sembah kula kan. Iki ana wujuding gendong mulai. Nggih. Mulai. Isine maknane pamanku kok ya.
Ger wis ukur apa kang dadi wajibane wong tuwa iki wis aku jawab. Molo negara Praja Tresna bakal tak buka isine gendho kowe iki. Wah, lah kok batang kewan. Wah, Rama Kresna ngapusi. Mangsa jurit ora yo kejaba waku dorolan anoman kae. Wah nggih silih nggih ganti kali nggih mongko nika padha-padha putra siswanipun sangguwanipun Bathara Bayu pisan pitu liwun pisan kok mboten wani lho kula mboten wani kula nama ya totoane misah sing lagi bodho-bodho niku. Mesake kae ngono isih sedulur. Ya ambakno kok sedulur. Nggone bodho-bodho iki diniati kok niku. Kula misah niku mongko wong loro niku padha-padha duwe. Kuku pancana kok nganti sisip-sisiping lain bodho. Kula mangan rawon sore kok nggih. Ngokon kowe ora ngokon cokno iki ning dhuwit 300.000. Wah, kecuali kalau ada biayanya kecuali matur nuwun. Nah, nggih matur nuwun. Yen tok nganti rasa misah. Anoman Prabu Dara nggih bodho itu bokos supaya nggih. Karo kowe dikongkon misah Ndara Anoman Ndara Udara sing lagi perang kae. Iki ning dhuwit 100.000. Terus enek dhuwit 100.000 iki dum 50-an ya aku 50, kowe 50. Ya ngene lho iki totoane lho. Wah, ya iki nganti terus kamu piye? Gue gelem ya monggo ra gelem ora apa-apa lho. Iya.
aku ora maksa. Dadi 100.000. Ya, sakit gede. Aku iki dadi wong kok aku. Yo. Aku dadi wong e adil. Nah, iki kowe saya. Ya wis terus dimane mitani kucing. Yo gene kowe kok mubendo. Anggonku bondo do kamu piye? Wah. Kamu piye? Udah. Iki kok kabeh dijelas. Masuk. Wah, jaga tae kowe. Tidak suruhmu. Hati. Kulo nyadong duka mama ya kene kowe wano wani nindakake perintah mongko perintah kowe mau nggawa dosa sing gedhe nyuwun pangapunten mama dosamu ora bakal entuk pangapura yen kowe ora ngakoni tobat pasrahno ora kamono sari ketika kowe daduk apa beto kantong bolong matur nuwun beto mau duit 300.000 nyatane kowe bisa misah darang manumanan darang Werkudara matur nuwun truk apa mok ya kene ae truk apa matamu jaremu 100.000 truk timbang jebule genap 300.000 maksudmu piye kok yo kene kok tau aku 150 cc lho aku iki EO nika aku iki sing entuk job pira-pira kuwi yo jomono terus jare kuwi ngene lho kok rezeki sithik ya didum sithik rezeki akeh ya didum sithik wah, kowe sapa? Aku iki Tarsi Subali. Raga niki kepanjenengan rakamu Untadewa.
kula buka wujute Gendhaga sanes napa ana Putatira nanging bapange kewan wis mampu wong tuwa kok ngapusi wong tuwa apa lho kok sik piye to kowe iki kandha apa Gumo bare ngono nek ora kala semanten paduka paring wujute Gendhaga ngendikanipun isi kunarpanipun pawan Putatira sareng kula bikak jebul menika bangke wujute lembu bangke sapi alas nopo kok ngapusi kapan mau kapan nggih kula wau nembe iki lho pun Rama kuwi mapak marang aku nembe iki wae nek kala semono menteni tindule anoman gare bakal ngaturake kunapane ae Tadiwa lah kok kandhamu pun Rama wis ngaturake Gendhaga isi kunapane Tadiwa kuwi lho saksine sapa saksinipun Siwa Patih Udawa sapa Udawa iki pirang-pirang dina ora menyang nganti rebab ora cucuk ora kesembreng rebabe ora ono Udawa ora mlebu biasa iki nanging ana manungsa kang mimba warna bodo kali ayo dibujuk monggo nek ada Nasi Kresna iki ya iki sing Pradha Mas iki. Pradha Mas iki. Pradha Gajah iki. Kuwi opo? Loh. Lah gelane lho. Senengane pribadi terus kaya ini kotlak hubungannya welek iya Ratu Ndrawati ya kowe iki sapa lho Ratu Ndrawati iki aku iki Prabu Kresna ya yang pancen kowe ngaku Prabu Kresna apa kowe duwe senjata sapa apa duwe senjata cakra ya masih cakrane pelok-pelok ayo apa kowe duwe senjata cakra masih kowe Pradha Mas
Ayo, yen pancen kowe ngaku Kresnapa kuwi bisa njata kalah. Nagarane Prabu Dasamuka biyen tapet jagat Jepara Sunama bayi-bayine Bathari Pratiri ilang. Tumrapane kepiye Dasamuka ingkang lagi nampa wejangan Jepara Sun. Bayi mau rayo kejaba mung kowe. Ayo yen kowe wani karo aku suruh mlebu geni kowe. Nek wong liya niku kenging sampeyan apusi. Nek kula. Pun sakniki jenengan niku mboten usah ngangge aling-aling. Ndara wis sanggeni mambareke pusakanipun ingkang woh. Lan mangatur niki kulapanipun ingkang woh tak kutha diwedhe.
bumi pangpun dinipo saged paling aksama dhateng kula ingkang wonten ing Dwara Budi Koko Prabu menapa to sababipun kula mboten tuwuh pangresah lan pangresula tanpa paduka anggadhahi lampahing kados mekaten mokal kula saged kasembadan gayuh tumurune kanugrahan Koko Prabu nggih menawi kados mekaten monggo dipun derekaken manjing wonten ing kraton Garing Indra Prahasta semangat ora narimake Gusti Ratuku ora sembada nampa wahyu.